Lho yo, masa aku ape kok dedak bento jatah. Ya, ngono tok. Terus kamu ini tau cilik iki.
ngisor. Ijek. Ngapain kowe ning ngisor? Aku yang ingin munggah tapi kan kita bersama kan di atas. Ngapain kowe ning ngisor? Lah aku juga bohong ya. Kowe ning ngisor dhewe. Iya. Waduh kasihan. Waduh anakku. Anakku. Kowe ning ngisor. Iya. Lho wis. Salang iyo. Salang iyo. Alat iyo. Jalo kamera dah. Hei. Hei, orang cek dia jalo. Orang cek jalo. Ojo dijalo, kita buka. Ojo jalo. Ojo jalo. Aiso ngemis. Awas rok kowe. Rok. Enggak tahu. Hei, ojo jalo. Isini panen lho. Isini. Isini berbalik punya jaluk. Ojo jaluk. Kowe ya jaluk buat dikurek. Aku gak jaluk. Aku paring. Yo. Nek ora cekek ojo jaluk. Aku enggak no, Pak. Enggak nanti, Pak. Iya. Aku nyuruh lek dhewe kok. Lah kan api ae. Wis kena. Wis kena Joko Wijoyo. Lah guys, wis kok ngene Joko Wijoyo. Sapi sing digugu keloe. Lah nek wong congore. Lah wis jare kon mikir kabeh. Mikir nyampe lho, Pak, mikir nyampe. Jorok kalau isih jorok. Kalah. Masa saya budek, guys. Masa saya budek. Enggak bunga-bunga. Iya. Menang, bro. Jejene, bro. Ah, menang. Musik lek. Taju. Taju. Isik. Ayo kita oke, Pak. Isik. Yo. Ayo saja kita digas. Kalah oleh. Biar Pak. Ayo. Apa ini?
Kayak manunggal. Lah. Hah? Loh. Aku macan loh. Ya tak kira toh. Tak kira anjing. Kleru. Kleru nyok. Aku re macan. Lah yo. Oh, nak macan munine ngono ya. Piye munine piye muni? Oke. Wow. Wow. Wow, ngono lho, Bro. Gak aku ngono. Piye? Nesu. Lah iya ngomong. Wow.
Wow. Wow, ngono tok. Tengah. Salah nih. Piye lho? Wis sak seneng dhewe. Papan kene kowe mendoano kewan. Iya. Aku ora bakal lingkuh. Sak senengku dhewe. Sak senengku dhewe. Weh. Sak senengku dhewe. Sak senengku dhewe. Sak senengku dhewe. Aduh. Piye klerune? Jare kok sak senengku dhewe. Macan. Oh, piye? Nek yo suwun lho. Suwo. Yo ngono ki wak golek dhewe yo ngono kuwi. Lah nggo. Wow. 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 Iso mendoano kewan sing gedhe. Wow. Iki wong gedhe ora bakal lingkuh. Yo iso bagi karo kowe. Yo otot. Kakak betak. Kakak betak. Kakak betak. Kakak betak. Kakak betak. Kakak betak. Masa iki rene ngadep lho matane aro. Iki butuh. Ora iso ngebur. Iki jase iki. Butuh tene buri. Ora ning ngarep, ora ngarep. Iki lho jase iki. Iso dhewe nek ora mbok lakoni. Sono. Uncal malah iki prajurit dene iki suka diri wong Singasari. Iki wong Singasari wong kediri.
Jebule wong Kediri. Ayo. Ya ape jejel karo aku tak untal kowe. Cerit, mak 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 cerit. Apa ini? Iki apa? Mak cerit. Apa ini? Iki apa ini? Apa ini? Iki apa ini? Aduh. Cim. Iki apa? Alah. Lah salah nang ngene ki apa? Penak ada bae, Pak. Tiga neh. Ulo salah. Tiga. Tenanan ditanggap kuwi kudu tenanan. Aja guyon tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula sarombongan ketoprak Wahyu minta gumelar saking Prasaja. Nggih menika pimpinanipun Abah Minta. Nggih, teng mriki teng Dusun Sada nggih sampe mriki kula badhe nyambut damel nggih sederek-sederek. Awake dhewe iki ngawula ya, Nduk. Iya no. Awake dhewe iki ngawula yo ngibur masyarakat Sada kene. Iya bener. Ning awake dhewe iki ora sah. Awake dhewe iki sehat. Sing penting iki kabeh pandungane sehat walafiat, kembali palo jinawi. Dadi iki ora ana alang-alang beda-beda apa-apa awal dimulai akhir ngono lele. Iya, Mbak. Awake dhewe dungane sing apik-apik wae ya, Mbak. Iya no, awake dhewe ya dungane sing apik-apik. Muga barokah berkah sampun nimbali kula sarombongan. Mbok bilih wonten klentak-klentunipun kula andhas damel nggih menika rombongan ketoprak Wahyu minta gumelar pimpinane Bapak Minta nggih menika saking Prasaja nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih sederek-sederek mangga luca yo ditabuhi jogetan bro.
Mas, kok dong kan deh? Depan Mas, anakku ngorongin aja ya ngopi Mas. Mas, alah, alah kok, alah nggak lagi dulu. Juga salah aku, aduh, bagaimana, Aku gak udah rene bukan apa. Aku adalah seorang musafir. Woi, musafir dari Amerika. Ada yang Orang kiai, Cuk. musafir. Spirit Coca-Cola. Pak Yai, aku lagi tumpul Pak Yai nganggone sarunge sak. Warnane apa iki? Warnane putih. Ayo putih. Ayo. Nak Pak Yai kok nganggone putih. Corbane apa? Corbane putih ijo. Kanjeng Nabi Muhammad. Rasulullah aku musafir yo wong, yo wedi. Sik, tak jawabane. Aku jampi-jampi, supayane aku ben ora wedi. Yo yo. Ya, halo. Halo. Nah. Ya. Jamaah. DJ, setane iki milenial, jalur DJ, Om. Ayo buka